Tapi kalau mengatasnamakan agama itu sudah repot. Ya, jadi sampean ora wani mangan akikah gara-gara mindsetnya sampean, pikirannya sampean ngujarine akikah iku ora oleh di pangan. Kalau atas nama ngati-ngati, monggo kersa nggih. Tapi kalau atas nama sampai sesuatu yang halal sampean vonis haram, itu repot. Lah, itulah tugasnya setan memerintahkan kita وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Nggih. Jadi setan memerintahkan kita untuk mengomentari sesuatu yang kita tidak tahu, tapi mengatasnamakan Allah. Ya, mulane sithik-sithik ora usah sampean jare ini Islam koyo ngene. Ora usah, ora kapasitasmu. Wis pokoke urip ya segini-gini wae. Terus balik ngene iki. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Mati kipas iki. Wah, anas selesai. Oh, nih. وإذا قيل لهم nggih. Niki sampean dadi wong tua hati-hati. Wis, iki dalil wong tua, anak, dan seterusnya nggih. Orang kafir nggih, atau lebih khususnya adalah orang-orang apa? Kafir Mekah nggih, orang kafir Mekah. Orang kafir Mekah itu ketika mereka diberi masukan, diberi saran, اتبعوا ما أنزل الله. Kamu mengikuti sesuatu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cara bahasa gampangane, sampean anut aturane Pangeran. Sampean anut perintahe Pangeran. Itu yang dimaksud اتبعوا ما أنزل الله. Lah, di antara perintahnya Allah satu yaitu mengesakan Allah. Tadi ojo sampai Allah itu ditandingi oleh berhala-berhala gak jelas kuwi. Itu perintah yang pertama. Perintah yang kedua, yang dihalalkan oleh Allah kita akui halal. Yang diharamkan oleh Allah kita akui haram nggih. Mulane bolak-balik kula nyampe oke. Nisbate sampean itu sebagai pelaku keharaman, lebih aman kita meyakini bahwa itu haram meskipun kita pelakunya. Jadi semisal ono si A nyolong pitike tanggane, tek pewangan, cowetal cetel entek. Ditakoki, halal halal apa haram? Tetap jawab haram. Nggih. Kenapa? Karena kalau meyakini itu haram berarti ولا يخرج عن الإسلام. Orang tersebut tidak keluar dari Islam. Tapi kalau kok divonis apa? Halal, nggih. Berarti dia menghalalkan sesuatu yang diharamkan oleh Allah dan itu nanti statusnya berubah, yang awal mulanya muslim menjadi murtad. Eling-eling ya. Yang awal muslim menjadi murtad. Orang kafir itu ketika diberi masukan, awakmu anut aturan Pangeran, anut undang-undangnya Pangeran, anut perintahnya Pangeran. Jawaban orang kafir itu بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. Kami mengikuti sesuatu yang kami temukan, yang kami lihat dari bapak-bapak kami. Karena bapak kami menyembah berhala, kami yang menyembah berhala. Karena bapak kami mengharamkan onta yang sudah dipersembahkan untuk berhala, maka ya saya haramkan onta yang dipersembahkan untuk berhala. Gini ya. Sebenarnya pernyataan ini nggak fair. Nggak fair. Kenapa? Kalau pernyataan ini fair, mestinya, ya, mestinya dia mengikuti bapaknya, bapak yang tertinggi itu Nabi Adam. Dan Nabi Adam faktanya juga mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, yang halal dihalalkan, yang haram diharamkan. Oke. Itu satu ya. Kenapa pernyataan بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا kenapa tidak fair? Jadi pernyataan orang kafir kan, kami tidak akan mengikuti aturannya Allah. Tidak mungkin kami mengikuti undang-undangnya Allah. Kami mengikuti sesuatu yang telah kami temukan, yang kami warisi dari bapak-bapak kami. Lah, bapak tertinggi itu kan Nabi Adam. Dan faktanya Nabi Adam yo nyembah Allah Subhanahu wa taala, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang halal dihalalkan, yang haram diharamkan. Mestinya kalau dia itu benar-benar mengikuti bapaknya, nenek moyangnya, mesti ini benar. Tapi kelakuannya ternyata salah. Nyembah berhala. Yang kedua, yang kedua, pernyataannya ini tidak fair. Karena pernyataannya ini sebenarnya hanya untuk menghindari supaya dia itu tidak ditekan mengikuti aturannya Allah Subhanahu wa taala. Buktinya kalian semua nggih, jenengan sedaya lah menyaksikan. Kadang anaknya sampean-sampean arano ning gone A karena tidak sesuai dengan seleranya, anaknya sampean melu si B. Ya, anaknya kon tani, eh ternyata ra minat tani, Bang. Nggih. Ternyata anak kita itu mengikuti kita karena sesuai dorongan hawa nafsunya. Sama seperti orang kafir ini. Dia mengatakan, "Kami mengikuti jejak bapak-bapak kami." Itu yang sesuai dengan selera nafsunya. Buktinya banyak pekerjaan-pekerjaan yang dilakukan oleh nenek moyangnya yang tidak mereka ikuti. Dulu iya, misal kaya di Mekah, nggih, kaya di Mekah. Ning gone Mekah itu pertama kali kan keturunan Nabi Ismail. Keturunan Nabi Ismail. Dan Nabi Ismail itu nggak ada tradisi kemudian membunuh anak perempuan. Tapi dengan berjalannya waktu ternyata ketemu zaman jahiliyah, wong tua mateni anak wedok, nggih, ngubur anak wedok urip urip. Berarti kan sudah tidak sesuai dengan nenek moyangnya. Jadi pernyataan-pernyataan seperti ini adalah pernyataan-pernyataan supaya mereka tidak ditekan untuk mengikuti aturannya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita sebagai bapak nggih, jenengan-jenengan sebagai bapak-bapak utawa sing sembah menawa nggih, bahasa iki sembah mulai ya. Nggih. Jadi gini nggih. Kelemahan anak nggih, kelemahan anak itu adalah memandang sesuatu yang terdekat. Nggih. Memandang sesuatu yang terdekat. Kalau sesuatu yang terdekat lu pas ketepaan apik, anak itu dadi apik. Tapi nek pas ketepaan sing tik sawang tiap dinone kok perkara elek, ya akhirnya anak elek. Jadi kita sebagai orang tua kadang ternyata perilaku yang tidak positif yang dilakukan oleh anak itu ternyata kita wariskan secara tidak sadar. Contoh ya, sampai detik ini mungkin nyawang anak sampean nyekel Quran kan ora tau. Aku ora ngenyek sampean. Aku ora ngenyek ya, aku ora ngenyek. Iki aku mau nyontoh tok ya. Ya karena nyawang bapak itu dolanan HP. Nggih. Dolanan HP nggih. Akhirnya kenangan anak tetap nyawang. Wong bapakku nyawang HP, aku ikut iso HP-nan. Oh. Wah, anakku muka sepinter ya ora ora nyawang aku apa nang. Nggih. Tapi kalau wayang ngaji melu ngaji ngono lho. Kalau ngaji ngono. Jadi ya seperti itu, nggih. Jadi kelemahan anak itu adalah nyawang bapak yang terdekat. Sehingga ketika anak itu di apa lingkungan keluarga yang positif, ahli ibadah, ya nanti anak baik. Tapi kalau memang lingkungannya itu tidak ahli ibadah, meskipun tidak maksiat lah, meskipun tidak maksiat, tidak ahli ibadah, anak kon sregep ibadah ya angel pancen. Karena kenangan yang selama ini terekam oleh hatinya itu adalah tidak ibadah. Meskipun tidak maksiat ya, meskipun tidak maksiat ya. Mulai berulang kali saya sampaikan karena ini sudah zaman koyo ngene kabeh. Kalau kita berani mempertontonkan kebiasaan-kebiasaan kita yang duniawi, ya kita harus siap mempertontonkan amal-amal kita yang ukhrawi. Salate yo diketokno anake, wudune yo diketokno anake. Angkat, Mbak, angkat, Mbak, angkat. Wah, panggilan iki, Mas. Ora oleh mlebu omah repot iki ya. Ya niki kaitane بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا nggih. Terus malih nggih niki babakan taklid nggih, babakan taklid. Taklid itu adalah mengikuti orang lain nggih. Taklid itu adalah mengikuti orang lain. Taklid itu kalau pas ketepaan taklid atau mengikuti dalam hal yang haram ya, dalam hal yang haram atau hal yang batil, maka itu vonisnya adalah hukumnya haram. Ya, hukumnya haram. Tapi kalau kita mengikuti orang lain dalam sebuah kebaikan, itu dalam rumus ulama فأصل من أصول الدين, termasuk salah satu pokok dari sekian pokok aturan agama. Ya. Mulai di antara rumus kita seneng Kanjeng Nabi itu di antara tanda-tandanya yang dalam Al-Quran kan فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Ya. Pun nggih, niki kaitane kalian anut-anutan nggih. Dadi anak itu ya pancen repot nggih. Anak itu anut bapak ya, anut bayi ini dan seterusnya itu ya tergantung nanti bayi ini seperti apa nggih. Ya kelemahan anak seperti itu nggih. Kelemahan anak itu melihat sesuatu yang terdekat. Orang kok nyawang Nabi Adam. Orang nyawang Nabi Muhammad betul, tapi nyawang yang terdekat itu seperti apa? Ya. Wis mulane pesenku berulang kali di mana-mana, nek kita siap mempertontonkan dolanan HP ya kudu siap mempertontonkan sholat kita di anak. Meskipun anak ya ora nglakoni sholat, kok nyawang wae, kok suwe-suwe iso dhewe. Terus malih nggih, iki di antara kriminal wong kafir nggih. Anehnya lagi orang kafir, ayah-ayah mereka, bapak-bapak mereka yang mereka ikut itu لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Yo ora tau gelem mikir, yo ora entuk hidayah. Tapi tek enung. Nggih. Dadi kesesatan kok se ekstrim itu, nggih. Wong ora tau mikir bapake, yo ora entuk hidayah. Tapi anake anu. Nggih. Yo ketemu pirang perkara. Nggih. Menawa saking ngidolakno apa bapake menawa akhirnya onat anut onat anut. Padha lah kita asline. Bejone kita iku anute bener. Lah ya kita kan lingkungannya alhamdulillah orang tua kita ya Islam. Lingkungannya ya Islam. Akhirnya ya anut Islam ngono ae. Boleh takoki sampean agama Islam, ya mbah pokoke agama Islam. Tapi dalam hal ini benar nggih. Nah, dalam hal ini التقليد في الحق nggih, mengikuti dalam kebaikan ikut cara rumus ulama فأصل من أصول الدين. Salah satu pokok dari sekian pokok-pokok agama nggih. Bejone ngono mawon nggih. Tapi seandainya yang kita ikuti adalah sesuatu yang batil, itu pasti vonis syariat dikatakan haram. Koyok sing lakoni wong-wong kafir. Bapak nyembah berhala, dekne akhirnya melu nyembah berhala nggih. Akhirnya vonisnya ya kafir nggih. Bismillahirrahmanirrahim. ومثل الذين كفروا utawi sifate wong-wong kafir. أي صفة الذين tegese sifate wong kafir kang padha kafir ngono sapa الذين. كمثل الذي iku kaya sifate wong yang iku kang nyuwara. Kono sapa الذي أي يصوت tegese nyuwara kono sapa الذي بما kelawan perkara. لا يسمع kang ora krungu, بما kelawan perkara لا يسمع kang ora krungu kono sapa الذي إلا دعاء kejaba undang-undang ونداء lan tegese undang-undang. أي صوتا tegese swara ولا يفهم lan ora paham kono sapa الذي معناه ing maknane دعاء ونداء. أي في سماع الموعظة tegese ing dalem krungu pitutur. وعدم تدبرها lan ora angen-angen pitutur. كالبهائم kaya dening rumangkang تسمع kang krungu kono apa bahaim صوت راعيها ing suarane wong kang angon bahaim tapi ولا تفهم lan ora paham kono apa bahaim ه ing صوت. Ngeten nggih, iki rada ruwet nggih, pancen ayat iki ulama itu kalau nafsiri banyak nggih. Ini lah ya. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. Iki sampean gambarno sampean angon sapi, angon wedhus dhisik nggih. Kalau kita terang ayat ini. Sampean nek ngandani sapi, sampean nek ngandani sapi, angon sapi semisal sapi ini mbok kon minggu ngalor, ternyata sapi ini kuwi tanda-tandanya arep ngetan terus. Nggih, dadi arep ngetan terus padahal tujuannya sampean apa? Karepe ngalor nggih. Iku sampean ngaba-ngabai sapi. Sapi itu hanya mendengar bahwa tuannya itu sedang memanggil. Tapi karepe tuanku iku kaan piye ora paham. Orang-orang yang pelana loh, boten nganggo pelana nggih, nganggo panggilan, nganggo panggilan. Nggih. Jadi ketika ono sapi mlaku ngetan terus, padahal tujuan majikane sapi ku kon mlaku apa? Ngalor. Sampean mau nyuara tok. Sapi ku mbok piye-piye gak paham apa sing sampean omongno. Yang dia dengar hanya tuannya sedang memberikan apa? Apa? Isi nopo? Ya mbah. Iku sapi. Paham ya? Ya wedhus dan seterusnya seperti itu. Lah, sifate wong kafir ku persis koyo sapi ini loh iki nggih. Ketika Kanjeng Nabi Dakwah kepada orang-orang kafir nggih. Orang kafir itu mendengar apa yang disampaikan Kanjeng Nabi itu mendengar. Tapi dia gak paham. Wes tidak paham, duweni akal, tapi ora gelem angen-angen. Mulai cara rumus Quran, wong kafir بل هم أضل. Wong kafir ku luwih sesat, luwih ekstrim daripada wedhus, daripada sapi. Nek sapi ora iso angen-angen, pancen adone ngono lho. Tapi ana wong duweni akal, cara gelem mikir iso, tapi ora gelem mikir. Lah, itulah sifatnya orang kafir nggih. Ini yang pertama nggih. Jadi sampeyan angon wedhus utawa angon sapi, sapi ning ngetan terus, padahal tujuannya sampeyan kon ngalor. Terus sampeyan apa-apa ngalor, ngalor. Ini kan kira-kira sapi ini yo krungu, nggih, ngalor ngono. Tapi dia nggak paham karepe majikan ini apa. Lah, kalau yang tidak paham itu sekelas sapi, gitu, itu wajar, berarti gak duwe akal. Kanjeng Nabi Muhammad dakwai wong kafir persis kaya ngene iku. Jadi dia itu mendengar aba-abane Kanjeng Nabi, tapi gak paham apa sing dikarepno Kanjeng Nabi. Ora paham sing dikarepno Kanjeng Nabi bukan gara-gara memang gak punya akal, boten, tapi gara-gara tidak mau menggunakan akalnya. Mulai dalam redaksi yang lain Quran dawuhno أفلا يتدبرون القرآن. Kenapa orang-orang kafir tidak mau mengangan-angan Al-Qur'an? Ada redaksi seperti itu karena orang kafir punya kapasitas angen angen. Umpama wong kafir kok ora duweni kapasitas angen-angen, ora mungkin Quran dawuhi أفلا يتدبرون القرآن. Tapi dalam redaksi yang lain, wong kafir kuwi luwih sesat, luwih ekstrim daripada kewan. Nggih, بل هم أضل nggih. Bahkan orang kafir itu lebih sesat. Wong duweni akal kok ora gelem gunakno. Itu tafsiran yang pertama nggih. Tafsiran yang kedua itu adalah perbandingan antara orang kafir plus berhalane dibandingkan dengan wong angon karo kewan sing dingon. Nggih. Dadi kewan sing dingon karo wong sing angon seperti tadi. Karepe sing angon iku ngalor, ternyata kewane arep ngetan terus. Sampeyan omongi, ngalor, krungu deh. Kewane krungu. Sama seperti ketika orang kafir ndonga ning gone berhalane. Nggih. Ndonga ning gone berhalane kan nganggur. Wong berhalane kuwi ya semisal nanti dari batu atau dari apa, pepohonan, atau bahkan dari dang goreng lah, biar pinginane tak terang nggih. Kadang ono sing dadi saka apa? Dang goreng. Dene kan entuke pegel tok. Nggih, entuke pegel tok. Biasanya iki kaitannya kalian sifatnya wong kafir ya. Jadi wong kafir iku nek cara bahasane Quran luwih elek daripada kewan ya. Wis pokoke daripada kewan luwih elek. Bismillahirrahmanirrahim. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. صم هم utawi wong kafir iku صم iku tuli. Budek. بكم ya bisu. عمي wuta. فهم mongko utawi wong kafir iku لا يعقلون ora padha angen-angen sapa wong kafir الموعظة ing pitutur ya, الموعظة ing pitutur. Wis, iki wong kafir iku pada faktane ya iso krungu. Ya iso ngomong. Ya iso nyawang, ya iso mikir. Tapi bahasa resmi Al-Qur'an tetap mengatakan صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Kenapa? Karena telinganya tidak digunakan untuk mendengarkan sesuatu yang baik. بكم kenapa dikatakan bisu? Karena dia tidak mau mengatakan yang baik-baik. Tadi nek gaweane sampe kok misuh wae iku hakikate بكم. Lagi-lagi بكم. Orang kritik fakta. Nggih. عمي nggih. عمي, kenapa orang kafir dikatakan عمي? Karena tidak mau melihat sesuatu yang baik. Jadi nek kita sawangane kok nyawang perkara-perkara sing elek iku hakikate عمي. Bahasa Jawane picek. Terus ngono meneh فهم لا يعقلون, ora duweni akal. Iku nek cara bahasa kan gendeng ngono wae. Wis, saking ekstreme. Karena ngene kan, wonten ulama ingkang nafsir ayat iki. Kenapa orang kafir itu dikatakan kok sampai bisu, sampai apa? Tuli dan seterusnya. Ngeten nggih. Orang kok sampai tuli itu karena ada sesuatu yang mencegah. Ya. Ada sesuatu yang mencegah. Entah sesuatu yang mencegah itu timbul dari hatinya, ya, atau karena bawaan oleh adat yang sudah ada. Kaya wong kafir yang mriki karena terbawa oleh adat. Ya. Bagaimana mau menyembah Allah Subhanahu wa taala kalau adat yang sudah berjalan adalah menyembah berhala? Ya. Sehingga adat itu yang mempengaruhi, akhirnya dia tidak mau mendengar isi Quran dan seterusnya. Ya. Lah, efek dari dia itu tuli, ya, akhirnya dia tidak bisa berbicara. Artinya tidak bisa berbicara menyuarakan sebuah kebenaran. Bahkan ada ulama yang menggambarkan seperti ini. Ada anak kok sampai nggak bisa bicara, itu faktornya salah satunya karena dia nggak pernah mendengar. Ya, wis pokoknya jajal sampean kok menawa duwe anak, sampean pengen jajal ngono. Kupinge gawe tuli. Kon ngucapno ya ora bakal iso. Ya. Karena faktornya onone ilat nggih, onone lisan iku ora iso ngomong. Itu salah satu faktornya karena orang tersebut gak pernah mendengar. Efek tidak pernah mendengar, maka tidak pernah menyuarakan. Contoh gampang seperti ini. Pengaruh telinga ya, kenapa kok sampai ada bahasa صم بكم عمي ya? Sampai ini anak, jelas ini ya, darah-darah Jawa. Mulai cilik serahno ning gone wong Arab kono. Pasrahno, wis kita titipno sampean kan. Ternyata dia di lingkungan orang-orang yang berbahasa Arab. Maka dia akan tumbuh nanti ketika sudah besar ya bahasanya bahasa Arab, ora mungkin bahasa Jawa. Kenapa? Karena yang dia dengar adalah bahasa Arab. Semono uga wong Arab nggih, duweni anak, mulai cilik tek dokok ning gone daerah bahasane bahasa Inggris. Ya iso bahasa Inggris. Ana wong Inggris duweni anak, tek dokok ning gone Canggahan, ya akhirnya iso Jawa. Karena yang sering dia dengar bahasanya seperti itu. Itu pengaruhnya telinga nggih. Mulane sampai wonten ulama, wong kafir kok sampai tek vonis bisu, iku gara-gara ora tau ngrungokno. Bahkan dalam catatan sejarah lagi, orang kafir itu, ya, orang kafir itu memang tidak mau mendengar. Ya, tidak mau mendengar. Seandainya orang kafir kok mau mendengar dakwanya Kanjeng Nabi, ya, mau mendengarkan Al-Qur'an, ya, niscaya wong kafir itu podo iman. Salah satu buktinya, ya, salah satu buktinya di antara yang dijelaskan oleh أحد المفسرين, ya, salah satu ulama-ulama ahli tafsir, itu ketika ulama itu menjelaskan Islamnya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kan mencak-mencak tenanan pengen mateni Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ketika wis go pedang dan seterusnya, perjalanan moro Kanjeng Nabi, ternyata di tengah jalan ketemu wong. Lha apa sampean iku ape mateni Kanjeng Nabi? Wong Islam ku wis mlebu omahmu. Ya. Lha apa sampean mateni Muhammad? Wong Islam wis mlebu omahmu. Sayyidina Umar kaget. Ya. Karena bayangan dia ora mungkin Islam mlebu omahku. Akhirnya ditakoi, sapa sing Islam? Ternyata adiknya Sayyidina Umar. Ya. Akhirnya Sayyidina Umar balik pulang lah. Balik pulang, ternyata adiknya Sayyidina Umar iku latihan maca Quran. Ya. Latihan maca Quran, ya. Kemudian Sayyidina Umar yang mangkele pol-polan sampai kupingnya adine kuwi geten. Ketika dalam kondisi berdarah karena kampung Sayyidina Umar kok apa? Ternyata Sayyidina Umar malah atine tenang, nggih. Lungguh dalam kondisi tenang, kemudian meminta kertas yang dibawa oleh adiknya. Nggih. Kemudian dibaca oleh Sayyidina Umar dan akhirnya Islam. Jadi orang itu kalau gelem angen-angen Quran tenanan, nggih, meskipun hati itu penuh dengan kekafiran, itu secara tidak langsung kotoran-kotoran kafir itu hilang dengan sendirinya. Nggih. Lah, repote saiki wong Islam dhewe ora patek seneng angen-angen Quran, angen-angen BA wae kira-kira. Gampang. Mulane nek cara rumusnya wong biyen iku. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah wa bil qur'ani imamau wa dalila. Saya menjadikan Quran itu sebagai pimpinan saya, panutan saya, petunjuk saya. Saiki wis ora kaya ngono nggih. Saiki wis pokoke nyanyi enak-enak sombong. Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina. He, eling-eling wong akeh. Amanu kang padha iman kuwi sapa alladzina. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Kulu, mangan sira kabeh. Min thayyibati ma, saking halal-halale perkara, razaqna kang paring rezeki sapa ingsun kum ing sira kabeh. Ai halal ma, tegese halale perkara, razaqna kang paring rezeki sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh. Washkuru, lan syukur sira kabeh. Lillahi, marang Allah. Ala ma, ing atase perkara, ahalla kang ngalalake sinten Allah lakum keduwe sira kabeh. In kuntum, lamun ana sapa sira kabeh, iyyahu ing Allah, ta'buduna, iku nyembah sira kabeh. Pun iki karakter wong Islam nggih, wong iman. Nek sing pertama niku ya ayyuhan nas. Kalau menggunakan ya ayyuhan nas, berarti aturan itu untuk orang mukmin dan non mukmin, nggih. Ya begini ya. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiba wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Itu aturan untuk umum. Ya, baik muslim ataupun non muslim, baik mukmin ataupun non mukmin. Lah, ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillah, ini aturan resmi untuk orang mukmin. Jadi kita-kita, ya, apa? Kita-kita. Yang pertama, aturan yang pertama adalah kulu min thayyibati ma razaqnakum. Kalian harus makan dari rizki yang telah saya berikan kepada kamu, tapi sing halal-halal. Yang pertama ya. Dari ayat ini menunjukkan bahwa rizki yang dibawa oleh orang mukmin itu ora mesti halal. Jadi semisal ada orang mukmin nyolong pitik tonggone, tek pangan. Kemudian ditanya, "Itu rizkimu tidak?" Jawabannya tetap rizki, karena rizki itu tidak harus halal. Kalau ada menteri kok sampai korupsi, ya itu tetap rezekinya. Ya, karena rezeki tidak harus halal. Ya. Tapi perintah dalam urusan makanan, Allah jelas secara sharih mengatakan kulu min thayyibati ma razaqnakum. Kamu harus makan dari yang halal-halal. Eling-eling, dari yang halal halal. Wis, iki perintah resmi. Dadi nek sampean kok mangan perkara sing haram, itu berarti wis nglanggar aturan. Wis nglanggar apa? Aturan. Wong aturane min thayyibati ma razaqnakum, kok sampean malah min khabisati ma razaqnakum. Yang kedua, dari ayat ini Allah itu melatih kita bahwa rizki yang kita terima, dalam bahasa Quran itu rozaknakum, yang saya berikan rizki kepadamu. Artinya penentu rizki itu ya Allah, bukan kerjaan sampean. Oke, bukan kerjaan sampean. Lah ya umpama sing nentokno rizki penggaweane sampean, mestine sing kerja mulai jam 8 sampai jam 4 sore, mestine luwih sugih daripada apa? Sing kerja ora jelas. Tapi faktanya ora ngono. Iki nuduhno sing apa nentokno rezeki itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Tapi kerjaan kita itu adalah ayatun min ayatillah. Salah satu tanda kebesarannya Allah Subhanahu wa taala. Mulane sampai ning gone Quran itu wonten dawuh wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar wa btighaukum min fadli. Di antara tanda-tanda kekuasaan apa iku apa? Awakmu turu dalu, turu rino. Dadi turumu lho ayat kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Turu tok lho. Tura, turu ngaji, tura, turu. Ayatun min ayatillah. Oh, ayat ngaji nang turu kok aku ora nyindir. Tapi cara kan yo, dulu ayat kan jelas kok ya. Wa min ayatihi manamukum bil laili. Di antara tanda-tanda kekuasaannya Allah turumu dalu yo rino. Rino kok wis turu, dalu bisa turu. Dalu turu, rino saya turu. Lah terusannya ayat, terusannya ayat. Sing penting terusannya ayat. Iku ya penting to. Katanya kok nyindir. Terusannya ayat itu وابتغاؤكم من فضله. Mergawemu. Mergawemu itu adalah salah satu tanda kebesarannya Allah Subhanahu wa taala. Lho iya toh. Wong kita kerja kadang ora mesti entuk hasil. Tapi tetap kerja wae. Lebih itu harus jelas kita ono tondo-tondo, tapi potensi tidak dapat kan ada. Lah mulane kerjane sampai tiap dina, mulai esuk sampai sore, sore sampai esuk meneh, esuk sampai sore meneh. Iku tetep آية من آيات الله. Jadi sampean pas kerja sampean eling, ternyata hebatnya Pangeran. Wong aku ya kadang ora mesti entuk, mulih ora mesti nggawa apa-apa, tapi kok tak lakoni ya آية من آيات الله. Lagi kaya teng mriki nggih, dadi Pangeran pengen ngelatih kita harus punya keyakinan bahwa yang memberikan rezeki, yang menentukan rezeki itu adalah Allah ya. رزقناكم ya. Lagi jadi كلوا من طيبات ما رزقناكم. Kalau kita dari awal dilatih Pangeran supaya punya keyakinan bahwa yang memberikan rezeki itu adalah Allah, maka tema selanjutnya mudah kita melakukan, yaitu واشكروا لله. Onone wong kok sampai angel syukur, iku gara-gara ora sadar rezeki sing ditampa. Lah standar rezeki itu apa? Coro Islam yang namanya rezeki kan sesuatu yang kita manfaatkan. Sampean duweni bojo mbok manfaatno bola-balik, iku ya rezeki. Sampean duweni anak mbok manfaatno bola-balik ya rezeki. Sampean duweni kanca sampean manfaatno bola-balik, itu juga namanya rezeki. Jadi segala apapun yang kita manfaatkan, entah itu halal, entah itu haram, itu namanya rezeki. Ketika kita meyakini bahwa ini rezeki, itu rezeki, maka واشكروا لله, kita bersyukur itu gampang. Anane wong kok angel syukur, goro-goro piyambake ora nyadari pada detik itu dia mendapatkan rezeki. Bahkan diterangkan oleh para ulama, kadang wong sing ora iso syukur iku aneh. Pada saat dia mengeluh, pada saat dia ngersulo, itu kan ya gawa rezekine Pangeran. Di antaranya adalah satu, kesehatan. Di antaranya pada saat dia mengeluh, itu kan dia punya lisan yang bisa berbicara. Ya. Lisan yang bisa berbicara dan lisan yang bisa berbicara itu juga rezeki. Sebelum kita dihadapkan ono lisan ora iso ngomong. فاليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Nanti ada hari-hari di mana lisan kita gak bisa berbicara. Tangane malah iso ngomong, sikile iso ngomong. Tapi lisan gak bisa berbicara. Lah lesan yang digunakan untuk ngeluh ngersulo itu ternyata juga rizki. Itu komentarnya ulama, ya. Komentarnya apa? Ulama. Ya. Jadi iki tanggung jawab wong mukmin ya. Tanggung jawab wong mukmin siji, sampean mangan iku sing halal-halal. Sing kedua harus punya keyakinan bahwa rizki yang kita manfaatkan detik ini yang memberi adalah Allah. Meskipun kadang lewat orang, itu hanya lewat. Ya. Yang ketiga, tugas bagi orang mukmin adalah syukur. Kalau untuk yang umum kan boten nggih, يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. Terusan ayat boten واشكروا لله, tapi ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Tapi kanggo wong mukmin boten. Sampian itu diinstruksikan Pangeran kon dahar daharan sing halal, tapi setelah itu واشكروا لله. Mulane sampean duweni anak cilik-cilik itu latihannya wis bener, bar mangan ngucapno alhamdulillah. Kadang tapi nek wis tuwa ngene iki ora patek eling alhamdulillah. Ilinge rokok soalnya rokokan. Modus koyo teh antum Cina ora iso bales. Wis sampun, wis tanggung jawab sampean piyambak. إن كنتم تعبدون. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من. Lahu marang Allah Subhanahu wa Taala. Walladzina utawi wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina asyaddu iku luwih banget hubban apane senenge lillahi marang Allah min hubbihim tinimbang senenge man seneng lil andadi marang pira-pira pepadan, yakni pira-pira berhala. Li'annahum krana setuhune wong mukmin iku la ya'diluna ora pindah sapa wong mukmin anhu saking Allah bihalin kelawan tingkah ma kang endi tingkah. Dalam kondisi apapun wong sing iman kuwi ora tau pindah, ora tau beralih saking Allah Subhanahu wa Taala. Sedangkan wal kufaru utawi pira-pira wong kafir iku ya'diluna padha pindah sapa wong kafir fisyiddati ing dalem wektu kangelan, pindah ilallahi marang Allah Subhanahu wa Taala. Nek ciri khas wong kafir pas wektu kangelan nyembah ning Allah, tapi nek pas wektu kepenak ninggalno Allah Subhanahu wa Taala, nyembah ning berhala. Walau yaro lan lamun ngerti, walau yaro lan mbok yo ngerti. Tabassor ningali sapa sira ya Muhammad wa Muhammad. Alladzina sapa wong akeh amanu kang padha iman dolamu kang padha dolim sapa alladzina. Uliya dolim bittikhadil andadi kelawan ngalap pira-pira berhala. Idh yarawna ing dalem nalikane ngerti sapa alladzina dzalamu. Lafat yarawna bil bina'i kelawan den mabni'no lil fa'ili marang fa'il. Wal maf'uli lan den mabni'no marang maf'ul. Maksude oleh diwaca idh yarawna, oleh diwaca idh yurawna. Dadi nek sampean waca yarawna maknane ningali, nek diwaca yurawna diwai weruh. Ayyubsiruna tegese padha ningali kono sapa alladzina dzalamu al adzaba ing siksa. La ra'aita mongko ngerti sapa sira Muhammad amron ing perkara aziman kang gedhe. Wa id utai lafat id iku bimakna idza kelawan maknane idza. Ngerti annal quwata ai li annal quwata krana setuhune kekuatan ail qudrata tegese kemampuan wal ghalabata lan menangan iku lillahi kedhe Allah jami'an halis kabehane halun iku terkipe dadi hal. Wa annallaha lan ing setuhune Allah iku syadidul adzabi banget nyeksone. Wa fi qira'atin lan iku tetep ing dalem siji qiraah taro. Sing kita waca kan walau yaro, walau yaro. Ana qiraah macane walau taro. Wal fa'ilu utai fa'il iku dhamirun iku dhamirus sami iku dhamir sing bali ning gone wong sing krungu. Wa qila lan den ngendikake alladzina dzalamu. Fa iya mongko utai lafat taro iku bimakna ya'lamu kelan maknane lafat ya'lamu. Wa anna lan setuhune anna wa malan lafat ba'da kan tetep ing dalem sause anna iku saddat ngenggon-ngenggoni kono apa anna kalian ma ba'daha masaddal maf'ulaini ing dalem panggonane maf'ul loro. Wa jawabul law utai jawabe law iku mahdhufun iku den buang wal makna utai maknane law alimu lamun padha ngerti sapa alladzina dzalamu fid dunya ing dalem donya, ngerti syiddata adzabillahi ing bangete siksane Allah wa annal qudrata lan setuhune kemampuan iku lillahi kedue Allah wahdahu halis suwijine Allah. Waqta muayanatihim ing dalem wektu ningaline alladzina dzalamu lahu marang siksa. Wa huwa utai wektu ningali iku yaumul qiyamati dina kiamat lammat takhadu mongko yektine ora ngalap. sapa alladzina dzalamu min duni saking saliyane Allah, ora ngalap andadan ing berhala. Nggih. Pergi niki tak baleni malih kaitane kalian ittikhadul andad utawi apa ndadekno berhala-berhala dadi pangeran, nggih. Jadi iki perbandingan antara haliyahnya orang-orang kafir, orang-orang musyrik dengan orang-orang mukmin, gitu. Jadi ini tidak ada sangkut pautnya dengan orang Nasrani ataupun orang Yahudi. Jadi ayat ini kronologinya adalah perbandingan antara orang musyrik dengan orang mukmin. Gitu. Jadi musyrik itu kalau kita artikan menyekutukan, gitu. Menyekutukan itu dalam artian dia itu percaya Allah sebagai Tuhan. Gitu. Allah sebagai Tuhan itu dia percaya. Tapi ketoke nek Allah tok sing dadi pangeran, ketoke kok ora cukup. Wong permasalahan wong akeh. Utang numpuk, nek kejar wong rono rene. Ya. Mulane di Masjidil Haram, di sekeliling Ka'bah itu sudah ada 360 berhala. 360 berhala. Kemudian di antara sifat-sifat yang musyrik yang tercantum dalam Al-Qur'an itu adalah wa idza massal insana durrun da'a rabbahu munibina ilaihi thumma idza adzaqahu minhu rahmatan idza hum yafrahun. Ya, idza hum bi rabbihim yusyrikun. Ciri khasnya orang musyrik itu kalau dia diberi ujian oleh Allah Subhanahu wa taala, nggih, uripe kangelan kabeh, ya, uripe kangelan kabeh. Iku balike ning gone pangeran. Dadi nyembah Allah Subhanahu wa taala. Tapi nalikane uripe kok kepenak, iku Allah Subhanahu wa taala yang statusnya itu sebagai Tuhan itu ditinggalkan. Itu ciri khasnya apa? Orang musyrik. Lah, kemudian yang mereka Allah Subhanahu wa taala nerangno walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Orang mukmin itu punya prestasi yang luar biasa, dalam kondisi bagaimanapun dia itu tetap mencintai Allah sebagai Tuhannya. Kangelan tetap nyembah pangeran, kepenak ya tambah apa nyembah pangeran. Itu adalah di antara ciri khasnya orang mukmin yang dikenang dalam Al-Qur'an walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Terus lagi yang mriki ya. Walau yaral ladzina dzalamu id yarawna annal adzaba annal quwwata lillahi jami'a wa annallaha syadidul adzab, ya. Umpama wong-wong kafir iku kok ngerti siksa sing bakal dialami sok ben ning gone yaumul kiamat. Ya. Umpama ngerti, ya. Jadi pada saat dia masih hidup di dunia kok ngerti piye siksa sok ben yang akan dia rasakan, maka dia tidak akan mungkin menjadikan berhala itu sebagai Tuhannya. Goro-goro dia ini ora ngerti, akhirnya berhala jadi pangeran. Lah, ciri khasnya Allah Subhanahu wa taala ketika nanti sudah menyiksa fi yaumil qiyamah itu nampak annal quwwata lillahi jami'a wa annallaha syadidul adzab. Pangeran itu adalah zat yang punya kekuatan yang luar biasa. Dan Allah adalah zat nek wis kadung nyiksa iku siksane luar biasa. Mulane winginane kula terangake, siksane neraka iku wowote dokok ning gone dlamakan sing umum kuwi utek. Nggih. Itu paling ringan, nggih apa? Paling ringan. Nggih. Itu ekstrimnya nanti di neraka. Apalagi nggih, apalagi di antara yang diterangkan oleh para ulama, nggih, di antara yang diterangkan oleh para ulama berkaitan dengan ayat ini dan ayat-ayat yang lain banyak, nggih. Wonten ayat ingkang nerangake innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Kalian semua dan yang kalian sembah selain Allah Subhanahu wa taala itu akan menjadi bahan bakarnya jahanam. Bahan bakarnya jahanam. Sampean bayangno mau umpama ngene nggih. Orang kafir itu kan punya harapan, ya. Punya harapan ketika nanti di akhirat berhala-berhala itu bisa menolong. Ya, mulai berhala Lata, Uzza, dan seterusnya itu bisa menolong. Cara gampangane bahasane sampean biasanya iso nyafaati lah, kira-kira iso apa? Nyafaati. Lah, ternyata dawuh Quran secara resmi innakum wa ma ta'buduna min dunillah. Kalian semua dan sesuatu yang kalian sembah selain Allah. Sesuatu yang kalian sembah selain Allah. Itu predikatnya nanti adalah hasobu jahannam, jadi bahan bakarnya neraka jahannam. Sehingga tingkat nelongsone wong kafir sok ben ning gone neraka iku tumpuk-tumpuk. Karena yang dia bayangkan berhala iso nyafaati, berhala iso nulung. Eh, ternyata berhala iku ning gone jejere ndekne ya dadi urup-urupane apa? Neraka. Lah, beda lagi kalau seperti yang digambarkan oleh para ulama nggih. Beda lagi seandainya berhala iku ora dadekno apa, ora dadekno bahan bakar jahanam. Orang kafir masih punya harapan, eh, menawa iso nulung aku. Wong buktine ora ning gone neraka. Tapi ternyata Pangeran iku nek pengen dadekno wong kafir nelongso nelongso, ternyata yang selama ini disembah pada akhirnya menjadi teman dia ning gone neraka. Itu yang dimaksud innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Dan kalau kita lihat peristiwa-peristiwa orang-orang yang menyembah berhala itu ya lucu-lucu sebenarnya. Ada peristiwa itu seperti ini, di Mekah dulu. Ada orang itu punya berhala, berhala itu terbuat nek cara istilah wong wong Jawa menawa ya gedang goreng. Jadi kalau di Arab itu kan ono kurma nggih. Kurma engko tek alusno, kemudian tek wae tepung. Ya, tek wae apa? Tepung. Cara sampai di gedang goreng ta apa lagi kira-kira nggih. Iku dibuat berhala. Nggih, dia buat berhala. Lah, dulu itu Mekah kan tidak sejahtera seperti sekarang. Sehingga banyak orang-orang pada saat dulu ketika dia itu kelaparan, Pangeran itu pangan. Nggih, Pangeran te gawe-gawe dhewe, materinya dari makanan yang selama ini dia makan, kalau dia kelaparan berhala dijupuki, dipangan. Engko nek ketoke dhekne wis wareg ya wis leren. Jadi kira-kira ndase dipangan ya entek, apa isih. Sampai ada peristiwa seperti itu. Nggih. Tapi tetap saja jenenge wong ora entuk hidayah nggih, ora entuk iman. Ketika nanti dia mampu untuk membuat berhala lagi ya dia dibuat. Ada lagi cerita di mana orang itu sedang menyembah Tuhannya, yakni berhala. Pada saat disembah, nggih, pada saat disembah, ternyata ono manuk menclok ning gone berhala neleki. Spontan orang yang nyembah itu berpikir, "Lah iya, Pangeranku nek teleki manuk." Terus ora iso bales. Oke. Mulanya ada orang itu pada akhirnya masuk Islam gara-gara pada saat dia menyembah berhala ternyata berhalane kuwi teleki manuk ora iso bales. Mikir dia ini, akhirnya masuk Islam. Oke. Dan masih banyak peristiwa-peristiwa orang yang menyembah berhala dan ya akhirnya lucu, ya akhirnya apa? Lucu nggih. Dadi teng mriki Allah Subhanahu wa taala kadung wis ngimutake itu umpama wong kafir iku kok ngerti siksa sok ben sing bakal tek rasakno, maka dipastikan orang kafir itu tidak akan mencari Tuhan selain Allah. Ya. Dan redaksi dalam Quran itu jelas nggih, annal quwwata lillahi jami'a wa annallaha syadidul adzab. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ittabarra'a ing dalem nalikane Lebaran. Lafat id iku badalun dadi badal min id saking lafat id qabla ing dalem sadurunge id. Ittabarra'a ing dalem nalikane Lebaran maksude ora tanggung jawab sapa alladzina wong akeh. Uttubi'u kang den nut kono sapa alladzina ay ru'asa tegese pira-pira pimpinan. Ay ru'asa tegese pira-pira pimpinan. Minal ladina Lebaran utawa ora tanggung jawab minal ladina saking wong akeh ittaba'u kang padha anut sapa alladzina. Ai angkaru tegese padha ngingkari kono sapa alladzina tubi'u ta ru'asa idlalahum ing nyesatno alladzina taba'u. Waqad ra'awul azab. Waqad ra'au hale teman-teman ngerti kono sapa alladzina taba'u al adzaba ing siksa wa taqatta'at lan wis terputus. Lafat taqatta'at iku atfun iku atof ala tabarru'a ing atase lafat tabarru'a. Wa taqatta'at lan terputus bihim saking alladzina tubi utawa asae anhum al asbabu apa pira-pira sebab ail waslu tegese hubungan. Allati kang kanat kang ono apa allati bainahum ing dalem antarane ruasa kalian alladzina tabau fid dunya ing dalem dunya. Minal arhami saking pira-pira hubungan famili, wal mawaddati lan seneng. Wal mawaddati lan seneng. Pun nggih, niki pada akhirnya sampeyan iso ngoreksi bener ta orane wong nggih, itu pada akhirnya nanti fi yaumil qiyamah nggih. Dadi nek ning gone donya itu ya masih ada kemungkinan benar, masih ada kemungkinan salah nggih. Dadi ngeten nggih. Orang yang berani menjamin syafaat itu Rasulullah. Orang yang berani menjamin syafaat itu adalah Rasulullah. Rasulullah berulang kali mengatakan, satu diantaranya, ana awwalu syafi'in wa awwalu musyafa'in. Saya adalah orang yang pertama kali mensyafaati dan saya adalah orang yang pertama kali syafaat saya itu diterima oleh Allah. Ya, jadi wong ku nyafaati iku kudu entuk izin saka Pangeran. Lah, izin saka Pangeran pertama kali dikeluarkan itu SK-nya untuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi nanti ada peristiwa di mana para nabi selain Nabi Muhammad itu nggak punya wilayah untuk mensyafaati. Sama sekali nggak punya hak untuk apa? Mensyafaati. Jadi wajar Rasulullah ketika mengatakan ana awwalu syafi'in wa awwalu musyafa'in. Saya adalah orang yang pertama kali mensyafaati dan orang yang pertama kali syafaat saya diterima. Itu Rasulullah resmi mengatakan demikian. Dalam hadis yang lain, Rasulullah juga pernah mengatakan syafaati li ahlil kabair. Syafaatku itu untuk orang-orang yang melakukan dosa besar. Okay. Jadi Rasulullah itu ngandani umat supaya ojo ngelakoni dosa. Tapi ketika umat itu sudah melakukan dosa, ternyata Rasulullah masih memberikan kesempatan yang luar biasa kanthi pengendikan syafaati li ahlil kabair. Syafaatku iku kanggo wong-wong sing nglakoni dosa gede. Soalnya nek dosa cilik iku kira-kira ora kudu nabi wis iso nyafaati. Tapi untuk dosa-dosa besar, okay, itu peluang yang terbesar bisa mensyafaati adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Teng mriki iki ayat niki nggih, ittabarra alladzina tubi'u minal ladzina tabau wa ra'awul adzaba wa taqatta'at bihimul asbab. Ini adalah menceritakan tentang pimpinan-pimpinan orang kafir dan pengikutnya. Nggih. Jadi pimpinan-pimpinan orang kafir dan pengikutnya. Tapi cerita ini terjadi itu pada saat nanti fi yaumil qiyamah. Jadi pimpinan-pimpinan orang kafir atau orang yang diikuti itu pada akhirnya tabarru'a, dia lepas tangan. Tidak mau tanggung jawab. Ya, tidak mau tanggung jawab. Dari orang-orang yang mengikuti dia. Jadi pimpinannya wis ora gelem tanggung jawab ning gone anak buah. Jadi ning gone dunya kaya iya, tapi pada akhirnya ketika nanti fi yaumil qiyamah ternyata dia tidak punya kekuasaan apapun. Itu orang kafir, ya. Kalau kita punya pimpinan kan nggak seperti itu. Rasulullah itu jelas tanggung jawab. Ya. Rasulullah itu jelas tanggung jawab. Berulang kali Rasulullah mengatakan ana faratukum, ya. Aku engko sing mapak sampean. Ya. Aku mapak sampean. Kondang ta umat ra jelas gini nanti mapak Kanjeng Nabi kok ya. Itu resmi dawuh Rasulullah. Ya. Ana faratukum. Bahkan ada seorang sahabat yang tanya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tanyanya itu seperti ini. Rasulullah, kalau nanti saya sudah di yaumul kiamah, pengen nemoni jenengan, niku teng pundi mawon? Rasulullah menjawab, fil fasli, nggih. Fi yaumil fasli, yakni pada saat wong ning gone oro-oro mahsyar arep ngelewati sirat. Nggih, pada hari-hari keputusan. Nggih, kira-kira wong kok akhirnya mlebu neraka utawa mlebu swarga. Kemudian sahabat itu tanya kepada Rasulullah, "Kalau saya tidak menjumpai jenengan teng mriku, terus kula nemoni jenengan teng pundi?" Nggih. Kemudian Rasulullah menjelaskan, sampeyan temoni aku ning gone sirat. Jembatan, jembatan sing gawe nglewatin neraka lho ya. Terus masih tanya lagi, lah umpami kula mboten kepanggih jenengan teng tempat niku, manggih jenengan teng pundi? Temui saya di haudi, ning gone telagaku. Nggih, ning gone telaga. Saya pasti di situ. Jadi Rasulullah itu secara jelas mengatakan أنا فرطكم. Aku disik awakmu, tapi tujuannya aku pengen mapak awakmu. Mulai di antara tanda-tandanya umat iku kok apik, nabi ini kapundhut dhisik. Nggih. Ora kok nabi ini mati guri. Nggih. Contoh kaya ngene nggih. Tak contohno sing nabi mati guri nggih. Kaum Nabi Lot. Kaum Nabi Lot itu yang begitu kriminalnya, lanang seneng lanang. Itu pada akhirnya kan mereka disiksa, nggih. Tek pateni Pangeran terlebih dahulu. Sedangkan Nabi Lot masih hidup. Karena Nabi Lot keluar dari daerahnya. Ketika Nabi Lot keluar dari daerahnya, umat Nabi Lot kuwi tek siksa Pangeran mati kabeh. Lha itu Nabi Lot masih hidup. Jadi ono nabi model ngene kuwi, dadi kaume wis mati, nabi ini iso urip. Beda nek Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad iku tau dawuhan apik-apike umat kuwi nek nabine mati dhisik, umate isih. Berarti sukses dhisik. Soalnya apa, umate isih lho. Lah itu diantara yang punya keistimewaan itu adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lah kenapa Nabi Muhammad kok kapundhut dhisik? Kenapa tidak menjaga kita, semisal kita isih urip, Nabi Muhammad isih urip? Tujuannya atau diantara hikmahnya adalah ketika Nabi itu kapundhut dhisik, iku nek cara panitia mempersiapkan tempat terlebih dahulu. Jadi sok ben sing mapak sampean itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah itu yang berani menjamin adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah orang-orang yang dalam ayat ini iku ono pimpinan wong kafir, gayane ning gone donya iku tanggung jawab, tapi في يوم القيامة ternyata lepas tangan. Pun nggih. Terus malih pada saat pengikut-pengikutnya itu melihat siksaan, ternyata hubungan yang selama ini terjalin itu otomatis putus. Nggih, mulai teng mriku disebut وتقطعت بهم الأسباب. Hubungan yang selama ini terjalin ternyata putus secara otomatis. Karena yang bisa mengikat kita itu adalah iman. Nggih, eling-eling nggih. Yang bisa mengikat kita itu adalah iman. Mulai cara Quran itu ada ayat يوم يفر المرء من أخيه. Ono wong mlayu saka dulure dhewe. Soalnya sudah beda, yang satunya Islam, yang satunya non Islam. Nah, itu nanti sampean bisa menyaksikan في يوم القيامة، يوم يفر المرء من أخيه. وأمه وأبيه, ono wong kuwi malah mlayu saka bapake, mlayu saka ibuke. Jelas iku bapake, jelas iku ibuke. Tapi malah mlayu ya, Mbak. وصاحبته وبنيه. Ono wong kuwi mlayu saka bojone, mlayu saka anake dhewe. Kenapa? Ya karena ikatannya sudah terputus. Nggih. Mbok setrum-setrum ya ora iso nyetrum. Wong pancen wis terputus. Lah nanti sampean akan bisa membuktikan di antara dawuh Quran إنما المؤمنون إخوة. Nggih. Dadi wong mukmin iku kabeh sedulur. Iku guyub rukun ketok tenanan. Iku sok ben في يوم القيامة. Nek isa ning gone donya sampean nyawang ana wong mukmin karo wong mukmin liya kok tukaran, iku pancen gawane wong ning gone donya. Sampai bayang terus pengen tentrem kabeh. Ya iku mohal, pancen gawane wong ning gone donya iku pancen tukaran. Buktine apa? Buktine ning gone ayat liya Allah Subhanahu wa taala dawuhake ونزعنا عن قلوبهم nggih. Tak sifat dengkine nggih, sifat dengkine, sifat mangkele wong iku sok ben tak cabut. Lah ana pencabutan sifat dengki sangka Allah Subhanahu wa taala iku terjadi في يوم القيامة. Nek ning gone donya pancen dengki-dengkinan ngono ya. Kok ngono piye lah, ora cocok aku. Wis gawane gak gawane. Wis iki dadi berarti wong kafir ngono nggih, dadi sok ben pimpinane ora tanggung jawab nggih, pimpinane ora tanggung jawab. Lah kita itu punya pimpinan yang senantiasa ngawal kita yo tanggung jawab. Bahkan sok ben ning gone neraka iku yo Kanjeng Nabi yo goleki. Lha bayangno ngaten mawon nggih. Kanjeng Nabi nek nyafaati umate sing mlebu neraka. Padahal Kanjeng Nabi itu أول من دخل الجنة. Nggih. Dadi Kanjeng Nabi nate dawuhan أنا أول من دخل الجنة. Aku iku wong sing pertama kali mlebu swarga. Nggih, aku iku wong sing pertama kali mlebu swarga. Surga kuwi gelem kebuka pintune. Iku nek Kanjeng Nabi dhisik sing mlebu. Lah, ketika Kanjeng Nabi wis mlebu, terus umatnya ana sing nyemplung neraka, tek goleki Kanjeng Nabi. Iku kira-kira gambarane menawa ya menawa Kanjeng Nabi metu saka surga dhisik, golek umat-umat ra jelas iku. "Eh, Pak Ijo nih kene ketemu ya." Kira-kira kayak ngono ya. Wa qala lan ngendika sapa alladzi wa qala lan ngucap sapa alladzina wong akeh. Ittaba'u kang padha anut sapa alladzina lau anna lana karrotan. Lau anna lana lamun tetep setuhune iku tetep keduwe kita karrotan apa balik ai raj'atan tegese balik ila dunya marang dunya. Umpama aku duweni kesempatan balik ning gone donya, fanatabarra mongko lebaran sapa kita minhum saking ruasa ail matbuina tegese pimpinan kang den tut. Kama tabarra'u kaya uliye lebaran sapa ruasa pimpinan minna saking kita al yauma ing dalem ikilah dina kiamat. Walau utawi lau iku litamani krana faidah tamani. Tamani niku arep-arep sing ora mungkin terjadi iku tamani nggih. Wa natabarru utai lafat natabarru iku jawabu iku jawabe lau. Kadzalika yurihimullahu a'malahum hasaratin. Kadzalika kaya mengkono-mengkono ningali siksa. Eh, kama ara tegese kaya ulihe paring perlu sapa ingsun hum ing alladzina tabau. Syiddata adzabi ing bangete. Ya. Kama ara kaya oleh paring pirsa sapa Allah hum ing alladzina tabau syiddata adzabi ing bangete siksane Allah. Wa tabarra'a lan lebaran sapa ba'dum sebagiane wong min ba'din saya sebagian kang liya. Yuri mertelaake utawa paring weruh him ing alladzina Allah sapa Allah a'malahum ing pira-pira ngamale alladzina as-sayyi'ata kang ala. Hasaratin hale nelongso. Halun iku laf dadi hal nadamatin tegese nelongso. Alaihim ing atase alladzina wa ma hum hale ora ana utawi alladzina iku bi kharijina iku metu kabeh minan nari saking neraka ba'da dukhuliha ing dalem sawuse melbu neraka. Ba'da dukhuliha ing dalem sawuse mlebu neraka. Wa nazala lan tumurun fiman ing dalem nerangake wong. Fiman ing dalam nerangake wong harama kang ngaramake kuno sapa wong as-sawaiba ing unta saibah. Unta saibah kuwi unta sing ning kono diculno. Nggih. Dadi ngene lho. Ana sawaib, sawaib ku unta sing tek culno ya ora oleh disembelih, nggih, ora oleh disembelih. Iku minangka persembahan untuk berhala. Nggih. Dadi umpama ana si A duweni berhala, nggih, duweni berhala Lata. Kemudian si A ini mempersembahkan unta. Nek cara sampean korban itu. Nggih. Korban. Tapi nek ning gone Arab itu namanya sawaib. Sawaib kuwi unta sing tek persembahan kanggo berhala. Ya ora disembelih, tek jarno, tek culno. Ora oleh tek gorok, ora oleh tek pangan sapa wae. Nggih. Nek kita kan punya tradisi korban ya, di sebelah terus mangan bareng-bareng gitu ya. Lha iku mboten nggih. Dadi ana unta sing tek persembahan kanggo berhalane. Ya, ketika dipersembahkan kanggo berhala dalam kondisi urip tek jarno ning dikun ya wis. Iku namanya sawaib nggih. Wa nahwaha lan sepadane sawaib. Nggih, wonten ayat turun ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiban. Ya ayyuhan nasu he eling-eling menungso. Kulu mangano sira kabeh mimma saking perkara fil ardi kang tetep ing dalem bumi. Halalan, halalan hale halal, lafat halalan iku halun dadi hal thayyiban kang bagus. Sifatun iku sifat muakkidatun kang nguatake. Ai mustaladda tegese lezat. Enak. Wala tattabi'u lan aja anut sapa sira kabeh khutuwati syaiton ing pira-pira dalane setan. Ai turuqa syaiton tegese pira-pira dalane setan. Ai tazyinahu tegese pepaese setan. Innahu setuhune setan lakum keduwe sira kabeh iku aduwwun iku musuh bayyinun kang pertelo. Ai bayyinul adawati tegese pertelo musuhane. Pun ngeten nggih, niki kaitane kalian daharan nggih, kaitane kalian daharan. Quran itu kadang dawuhi spesial kanggo wong mukmin nggih. Dadi sampeyan anggere mirsani ana ayat Al-Qur'an kok ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu, iku nuduhno Pangeran open ning gone wong mukmin. Nggih, jadi memang benar-benar diperhatikan. Nggih. Juga diterangkan oleh para ulama, kalau ada ayat kok ya ayyuhalladzina amanu, iku nuduhno rahmate Pangeran ning gone wong mukmin lewat panggilan. Karena panggilan yang terbaik bagi orang yang beriman adalah jabatan dia sebagai orang yang beriman. Nggih. Tapi Pangeran iku ora ngopeni wong mukmin tok. Wong kafir pun diopeni dening Allah Subhanahu wa taala. Lah, itu biasanya terungkap dengan ayat-ayat ya ayyuhan nas. Jadi kalau ada bahasa ya ayyuhan nas, iku nuduhno ora wong mukmin tok, tapi wong kafir ya masuk dalam aturan ini nggih. Ya ayyuhan nas. Lah, teng mriki Allah Subhanahu wa taala dawuhake kulu mimma fil ardi halalan thayyibah. Dari sisi perwujudan ya, perwujudan itu artinya penciptaan. Kita itu sudah enak. Enaknya bagaimana? Ngeten. Ketika ditanya, nggih, ketika ditanya antara penciptaan manusia dengan keberadaan bumi itu lebih dahulu mana? Itu dalam kajian tafsir tetap lebih dahulu bumi. Cara gampangnya kita lah, cara gampangnya itu, ora usah bahas Nabi Adam sih. Cara gampangnya kita itu ketika dilahirkan itu bumi sudah ada, buah-buahan sudah banyak, beras wis akeh, jagung ya akeh. Artinya, okay, artinya yang disimpulkan oleh para ulama, ternyata Allah menciptakan kita tik wujud ning gone ngalam dunya itu kira-kira perlengkapannya sudah ada. Okay. Mulai dari makanan sudah ada, okay. Mulai dari minuman sudah ada. Kemudian kita ditaruh di situ. Okay. Nah, itu kaitannya mulai kenapa yang mriki tidak perlu kulu mimma fil ardi halalan thayyibah. Kemudian yang kedua, ya, teng mriki perintah Allah Subhanahu wa taala kaitannya kalian mangan. Ya, kaitannya kalian mangan. Tapi sampean ojo mikir perkara iku kutik manfaatno hanya dengan cara dimakan. Kan berulang kali ada pertanyaan, kenapa babi itu diciptakan? Padahal ya diharamkan. Ya. Kadang ada orang-orang yang pikiran ora genah kan ngono kadang. Ono sing menyatakan babi itu tetap halal, bukti diciptakno Pangeran. Kalau tidak halal, buat apa diciptakno Pangeran? Padahal jelas-jelas coro Quran itu babi haram. Porque ini kaitannya kalian cara kita memanfaatkan fasilitasnya Pangeran sing ono ning gone alam dunia. Semua yang ada di alam raya ini itu adalah merupakan fasilitas yang disiapkan oleh Allah untuk makhluk. Nggih, untuk kita semua lah. Ono wedhus, ono sapi, semuanya itu adalah fasilitas dari Allah. Sehingga masing-masing dari ciptaannya Allah itu pasti ada manfaatnya. Meskipun cara memanfaatkannya tidak mesti dengan cara cara dimakan. Bayangan kita itu kalau soal daging mesti urusan panganan. Sehingga kadang ada orang mengatakan wong babi ku yo daging. Berarti ning kono yo halal. Padahal cara memanfaatkan makhluknya Allah, cara memanfaatkan fasilitasnya Allah itu tidak mesti dengan cara dimakan. Iku padha karo ngene nggih. Dadi semisal ono sandal. Cara memanfaatkannya sandal ya ditaruh di kaki. Ketika kita taruh sandal itu di atas kepala kita, itu kriminal. Karena itu bukan cara untuk memanfaatkan sandal. Sandal itu tik manfaatno ya tik dokok ning gone sikil. Padha sampean umpama sarongan karo kelambenan. Sing sampean kelamben ternyata sing bagian ngisor, sing sampean sarungi bagian dhuwur. Nggih. Mulane yang jelas panduan secara umum yang terdapat dalam Al-Qur'an. Semua fasilitas yang disiapkan oleh Allah, mulai dari makanan, minuman, dan seterusnya, itu semuanya ada fungsinya masing-masing dan fungsi itu tidak mesti dengan cara dimakan. Mulane untuk soal makanan iku ono perkara sing halal dimangan, ono perkara kuwi haram dipangan. Kemudian yang halal itu ada kalanya yang bersifat dzati, memang materinya halal. Tapi secara hukum agama ternyata divonis haram. Contoh ya, koyok pitik. Kalau kita ditanya pitik itu halal atau haram, dzatiannya pitik tetap halal. Meskipun sampean hasil nyuri loh, ya, nyolong, tetap halal. Lah, kok divonis haram ya? Karena caranya keliru. Ya. Sehingga kalau yang seperti ini, ya, yang divonis haram, ya, yang divonis haram itu adalah makan dengan cara yang tidak benar karena jupuke ora benar. Ya. Mulai sampai wonten dawuh, ono perkara iku halal gara-gara dihalalno Pangeran. Ono perkara haram ya gara-gara diharamno Pangeran. Karena banyak kasus, ya, banyak kasus di mana kadang ono perkara kuwi tek delok dohire iku haram. Tapi tek konsumsi oleh. Nggih, tek konsumsi oleh. Semisal satu kasus, umpama ono wong kelaparan, wis ora duwe persediaan makanan, ya. Dadi mangan wis ora duwe lah kira-kira, wis ora duwe. Nemu bangkai, otomatis bangkai itu akan jadi halal bagi orang tersebut. Tapi bagi kita-kita yang normal, nggih, mangan bisa kecukupan, bangkai itu haram. Nggih. Iku nuduhno nggih, perkara itu kok halal gara-gara dihalalno Pangeran. Perkara kok haram ya gara-gara diharamno Pangeran. Bahkan dalam urusan bangkai satu saja nggih, Rasulullah itu sampai menjelaskan secara detail ada dua bangkai yang jelas halalnya. Siji iwak, loro walang. Siji iwak, loro walang. Sampai ada kajiannya para ulama. Piye? Umpama ono iwak mentah. Ono iwak mentah. Iku langsung dipangan. Ya monggo-monggo kersa mawon. Nggih, dadi iwak mentah iku langsung iwak laut nggih, langsung deh pangan. Terus ono sampai kajian piye nek ono iwak urip langsung dipangan. Nggih, dadi ora usah sebelah tek masak bareng kesuwen gitu ya. Langsung deh pangan. Ya ora apa-apa. Karena pada akhirnya iwak kuwi ketika urip kok tek pangan, iku akhirnya dadi bangkai. Lah, bangkaine iwak iku hukume haram. Bahkan dalam urusan perbangkaian saja itu ada yang dikecualikan dari hukum haram. Sama seperti darah. Ya. Di antara kajiannya para ulama itu kan macam-macam. Ya. Contoh, ada darah itu sempat dihalalno. Darah itu sempat dihalalno. Pada saat apa? Pada saat kita di dalam rahim. Itu halalan thayyiban itu. Ya, halalan thayyiban. Tapi ketika kita sudah lahir, urip ning gone alam dunya, secara global yang namanya darah itu haram. Ya. Tapi ada darah yang divonis oleh Rasulullah itu halal. Siji ati, loro lipo. Nggih, uhillat lana maitatani wa damani. Ada dua bangkai yang dihalalkan bagi kita, ada dua darah yang dihalalkan bagi kita. Satu ya dari kaitannya dengan bangkai yaitu satu iwak, loro walang. Sing kaitannya kalian darah, siji iku adalah ati, sing nomor loro lipo. Bahkan ada darah-darah yang jelas-jelas mengalir itu halal kok. Halal. Nggih. Kasusnya piye? Kasusnya ngeten nggih. Sampai nek nyembelih wedhus nggih, nek nyembelih wedhus. Nyembelih wedhus iku kan ana darah sing ngalir. Nggih, ana darah sing ngalir. Dadi sampai nek wis siap nyuci, ya kudu sing resik. Nek ora sampean cuci, ya wis ora apa-apa. Darah sing nempel ning gone apa? Daging, eling-eling nggih, sing nempel ning gone daging. Ternyata ora sampean cuci nggih, sing netes ge netes dhisik nggih. Wis pokoke sekirane darah iku wis netes kabeh, ternyata ana darah sing tetep bisa nempel daging. Ora sampean cuci blas. Langsung sampean masak. Dudoh iku mestine kuning, ternyata dadi abang. Itu halalan thayyiban itu. Meskipun jelas-jelas kita mengetahui itu adalah dari darah. Nggih. Dadi ono nggih, mulane cara panduane ulama, perkara sampai halal gara-gara dihalalno Pangeran. Ono perkara kok haram, soalnya diharamno Pangeran. Sehingga nggak bisa kita menghukumi secara global, iki haram, iki halal. Mesti dalam kondisi-kondisi tertentu ya ada yang dihalalkan, ada yang diharamkan. Nggih. Pun iki kaitannya kalian memanfaatkan fasilitas yang sudah disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, nggih. Terus terusannya ayat itu thayyiban. Nggih. Thayyiban itu dalam artian ngeten nggih. Cara kajiannya para ulama, ono thayyiban itu secara dohir memang lezat. Ono thayyiban niku secara dohir ketoke ora lezat, tapi hakikate utawa fil batin niku lezat. Contoh kaya ngene nggih. Kanggo wong-wong sing ning kono darah tinggi, nggih, darah apa? Tinggi. Nek nyawang sate itu secara dohir itu wah enak kuwi. Tapi itu secara batin mboten. Nggih. Lah pesene Quran kuwi, pesene Quran, sampai nek mangan dhaharen ku halalan thayyiban, sing halal tapi ya awak, apik kanggo awak. Nggih, apik kanggo awak. Mulane fikih, nggih, fikih kita iku open tenanan kok, urusan panganan open tenan. Contoh diantaranya bab zakat, nggih, bab zakat fitrah. Zakat fitrah itu minimal sak wong zakat itu kan 2,4 kilo, nggih. Kita globalkan saja lah, 2,5 kilo. Zakat fitrah, nggih, 2,5 kilo. Kemudian kita kasihkan kepada orang, nggih, kepada orang fakir. Karena bayangan dari Islam apa? Bayangan dari Islam adalah beras utawa makanan 2,4 kilo utawa 2 apa 2,5 kilo iku kira-kira iso jamin kehidupane wong fakir selama 4 hari. Nggih, selama 4 hari. Berarti kalau 2,4 kilo, nggih, 2,4 kilo. Itu berarti setiap hari kanggo wong fakir, kanggo wong fakir, wong siji iku mangan wis 6 on. 6 on itu masak untuk wakil. 6 on itu satu orang fakir. Nggih. Jadi zakat fitrah itu diantara fungsinya kan seperti itu, supaya orang fakir, nggih, supaya orang fakir pada hari raya tanggal 1, 2, 3, 4 itu makanan sudah terjamin melalui zakat fitrah. Nggih, melalui zakat fitrah. Nggih. Karena satu hari itu untuk orang fakir saja, karena waktu enak, nggih, waktu enak wong bodoh ora enak, nggih. Iku kira-kira mangan segone mawon iku 6 on kanggo wong siji. Sedina sewengi. Ketika dikalkulasi 4 hari berarti 2,4 kilo. Makan 6 on. Mbah ora tau masak tapi kira-kira ya akeh wong siji. Artinya untuk sekelas wong fakir umpama sak keluarga nggih, sak omah. Jumlahe kok papat nggih, jumlahe kok papat. Berarti satu hari iku masak kira-kira 2 kilo 4 on. Lha iku umpama jumlahe kok wis 10 nggih, wis 10. Ya kita lipatkan saja. Saking kepenake urusan manganan. Nggih. Ya, mulai bolak-balik kula iku kadang ya dapat pertanyaan kaitannya kalian dhaharan halal nggih. Pernah ditanya nggih. Ya kaitannya karo kewan-kewan, kaitannya karo kewan-kewan. Bajing barang ini nggih. Bajing halal ta haram le, Gus, Gus ya. Karena gini nggih, dalam fikih kita itu bajing nggih, bajing dalam kitab-kitab itu halal. Tapi bajing Arab ora duwe sio. Bajing Jawa, walas kuwi lampir kaprah. Ternyata beda. Sama-sama statusnya bajing, ternyata untuk yang di Arab itu halal. Kenapa? Gak punya sio. Yang di Jawa haram ya karena punya sio. Pun gini iki kaitan kalian dhaharan sing halal. Terus malih nggih, niki penting sangat kaitannya dhaharan sing halal nggih. Sampeyan nek semisal ya aja sampeyan untuk sapa ya repot kabeh. Umpama nggih, karena kadang ngene. Ana wong tuwa iku apik nggih, ana wong tuwa iku apik, ya saleh tenanan, ahli ibadah tenanan. Mungkin ya waliyun min auliyaillah ya, termasuk wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Kadang anak itu gak. Gak kena ditoto. Kok noto awake dhewe? Gak kena ditoto. Itu diantara sumber terbesar, ya, faktor terbesar kenapa anak kadang kok akhlaknya angel ditoto, tek pernah no apik kok angel. Itu diantara yang dijelaskan oleh para ulama, faktor utamanya yang perlu diteliti itu adalah makanan. Ya. Mungkin sampai ahli ibadah, tapi kalau dari sisi makanan kok ternyata tidak kita jaga, itu berpeluang besar dadekno anake kita, keturunane kita iku angel tek pernah no nglakoni keapikan. Berarti soal makanan itu luar biasa Quran ngopeni. كلوا واشربوا ولا تسرفوا. Contoh diantaranya nggih, yang pernah diterangkan oleh Syekh Muhammad bin Abdillah nggih. Niku wonten nggih salah setunggalipun ولي من أولياء الله. Wali, jelas wali ini. Gadhahi putra. Nggih, gadhahi putra. Duweni anak lanang kuwi sombong ora ketulungan. Sampai wonten salah setunggalipun masyarakat sowan nggone wali kuwi. Saderenge mlebet ning gone jero daleme wali niku, piyambake niku ketemu karo anake wali niku. Dari sisi omongane wis ora penak, gayane wis ora penak. Pokoknya intinya beda lah dengan orang tuanya. Nggih. Beda banget kalau orang tuanya. Akhirnya setelah bertemu dengan anaknya di luar, masyarakat itu ya masuk ke dalam karena tujuannya memang ketemu bapaknya. Bareng ketemu bapaknya, keperluan wis bar, sak derenge kundur niku tiyang niku tangklet ning gone wali niku. Niku wau ingkang nembe medal saking griyane jenengan niku sinten? Wali niku nggih jawab. Niku anakku. Nggih. Anakku. Wali niku langsung iso nebak. Sampeyan mesti penasaran ya. Kenapa anak kok kelakuannya koyo ngono? Aku koyo ngene. Ya. Mung wali ini tawadhuke ra kaprah. Ya, tawadhuke ra kaprah. Lah anake bedigale ra kaprah. Ya. Akhirnya wali niku cerita. Aku itu pernah ngalami peristiwa kelaparan. Pada saat saya kelaparan itu, saya diajak oleh salah satu pejabat pemerintah, ya, dikasih daharan. Saya tidak tahu daharan itu halal atau haram, saya nggak tahu. Utawa subhat, gak ngerti. Pokoknya karena saya dalam kondisi kelaparan, ya langsung saya makan tanpa tanya terlebih dahulu. Ketika selesai makan, aku itu langsung kumpul bojoku. Nggih, langsung kumpul bojoku. Lah, barokah kumpul setelah makan ternyata jadi bocah kuwi. Setelah saya teliti, ternyata daharan yang saya makan itu ternyata subhat. Iku durung haram. Subhat. Ya, jadi bar dahar perkara sing subhat, kumpul karo bojone dadi anak. Bar dadi anak, ya gara-gara faktor makanan lagi. Dadekno anake ora ketulungan akhlaknya. Nggih. Jadi ketika Quran itu memberikan rumus كلوا مما في الأرض حلالا طيبا iku mesti gawe apike kita. Kalau ini kok dawuh يا أيها الناس, he menungso, ketika orang mukmin daharane kok ora halal, maka juga pengaruh ning gone wong mukmin. Tapi kalau ada orang kafir, ya, orang kafir kok daharane bener, ya, daharane bener, maka yo dadekno apike wong kafir. Pun iki pokoke sampean soal makan iku hati-hati tenanan nggih, soalnya sampean ku yo nggawa anak, nggawa anak, nggawa anak ya, keturunan sampean ya, itu upeni barang. Terus teng mriki ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Sampean ojo anut dalan-dalane setan. Nggih. Maksudnya rekayasane setan iku aja sampean tut. Nggih, rekayasane setan iku aja sampean tut. Kenapa? Pangeran wis nguwai peringatan إنه لكم عدو مبين. Nggih, setan itu adalah musuh sing banget jelas. Nggih, musuh sing banget jelas. Apalagi soal kaitannya dengan makanan. Nggih. Mulane Kanjeng Nabi niku soal daharan pancen teliti tenan nggih. Teliti tenan. Sayyidina Hasan niku nate kok. Sayyidina Hasan niku nemu kurma siji, nemu. Nggih, nemu kurma siji. Ya cara wong Jawa ya nemu permen siji lah. Iku langsung didahar. Ya cilik, bocah cilik. Langsung didahar. Ketika didahar, ternyata konangan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Iku spontan Sayyidina Hasan teh ogok-ogok gurukane. Sampai kurma itu metu. Nggih. Khawatirnya apa? Khawatirnya dari Rasulullah, jangan-jangan kurma itu adalah kurma sodakoh. Soalnya nek statusnya sodakoh, keturunannya Kanjeng Nabi mboten asal nopo. Nggih. Keturunannya Kanjeng Nabi mboten asal apa? Nopo. Bedane hadiah. Mulane Kanjeng Nabi itu kan berulang kali kalau tek wai sahabat, iku tangklet Kanjeng Nabi. Iki sodakoh apa hadiah? Nek sodakoh tetep ditampa Kanjeng Nabi, tapi boten tidak diparingno para sahabat. Biasanya sing manggone di masjid. Tapi nek iku kok hadiah, nggih. Jadi peparingnya sahabat ning gone Kanjeng Nabi kok statusnya hadiah, nggih. Niku Kanjeng Nabi derek dhahar. Tapi nek statusnya sedekah tetep ditampa Kanjeng Nabi, tapi boten didahar Kanjeng Nabi. Lah, dari aturan yang seperti itu, keturunannya Kanjeng Nabi kados Sayyidah Fatimah, kados Sayyidina Hasan Husain, niku boten angsal sedekah, nggih. Boten angsal napa? Sedekah. Tapi nek hadiah boten napa-napa. Lah, cara-cara yang seperti ini, nggih, cara-cara yang seperti ini kaitannya dengan daharan, itu yang menyebabkan, nggih, yang menyebabkan wong kuwi dadi apike. Jadi sampean aja ngremehno daharan, nggih, aja ngremehno apa? Daharan sing penting kuntal. Sing penting kuntal. Betul sakit nggih. Kula nate asal cerita, niki mboten daharan, nggih, mboten daharan. Hanya saja uang subhat. Nggih, uang subhat. Ya durung jelas halal, durung jelas haram. Uang subhat itu kalau dalam aturan fikih sampean topo kan mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Sampean dhahar nggih mboten napa? Mboten napa-napa. Karena ada aturan fikih yang jelas baku, sing penting ora haram. Nggih, sing penting ora haram. Subhat mongko sampean dhahar nggih mboten napa-napa. Tapi sampean kudu eling efek negatifnya nanti seperti apa. Wonten kok. Kula nate asal cerita, nggih. Wonten pondok, nggih, wonten pondok. Pondok Quran, nggih, pondok Quran. Nalikane nggih pengasuhe niku dereng kenal kalian pejabat, nggih. Dereng kenal kalian pejabat. Artinya bangunan itu dibangun-bangun dewe, sama sekali tidak ada uang dari pejabat. Iku santri-santri niku nek ngapalno Quran, iku gampang. Nggih, ngapal Quran yo lanya-lanya, yo gampang. Lah, jenenge pengasuh kalau sudah viral kan seperti itu kan. Akhirnya para pejabat mendekati. Akrab akhirnya dengan salah satu pejabat. Karena saking akrabe, ternyata pengasuh ini seringkali mendapatkan uang dari pejabat. Kan ya boleh-boleh saja ya. Boten haram ya. Jadi selama tidak haram boleh menerima. Entah itu halal, entah itu apa, diterima. Setelah diterima, uang itu digunakan untuk memperbesar pondoknya. Tapi setelah bangunan itu jadi, bocah mondok ning kono ya tambah akeh. Tapi anggere kon ngapalno iku ora apa. Wangel apalane. Loh, itu baru bangunan, nggih. Baru apa? Bangunan. Apalagi kalau sudah masuk ning gone awak. Nggih. Mulane ayat ini semuanya adalah mengingatkan kita, nggih. Pokoknya kaitannya kalau daharan niku angel, nggih. Mulane bolak-balik di antara dawuh Imam Ghazali pun demikian, nggih. Dadi nek sampean nyawang ana wong tua apik, anake kok uangel dandanane, nggih, akhlake ora patek ketata. Jajal sampean koreksi daharan. Nggih. Soalnya nek wis kaitane karo daharan, iku angel dandanane tenan. Soalnya wis dadi darah daging. Mulane Kanjeng Nabi nanti ngendikakno kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Nek ana wong daginge kok tumbuh dari sesuatu yang haram, nggih, dari sesuatu yang haram, maka neraka itu layak bagi dia. Ya, jadi nek ana wong dahar-daharan perkara sing haram, maka tempat yang layak bagi dia adalah ning gone neraka. Ini bukan bermaksud meden-medeni. Soalnya nopo? Awak niku nggih, awak. Nek daharan kok daharan haram, iku dijak nglakoni taatku wabu to lho. Tapi nek dijak maksiat, wedi. Daharane daharan haram. Jadi daharan itu nanti akan mengajak, mempengaruhi terhadap ibadahnya. Nek daharane haram, jak ngibadah yo abot. Bukan gara-gara tidak kuat, pancen abot. Tapi nalikane dijak maksiat, Wah, entenge ra kaprah. Bahkan sing ngumumno menawa dekne. Begitu pula sebaliknya nggih, begitu pula sebaliknya. Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad niku nate nerangake daharan niku nek halal nggih. Daharan niku nek halal. Wong ora usah sampean jak. Ora usah sampean jak nglakoni keapikan. Nglakoni apik dhewe. Nggih, nglakoni apik dhewe. Mbok jak maksiat ya angel. Wong daharan halal. Lek kita kok kadang kok gelem ibadah, kadang gelem apa? Maksiat. Menawa subhati ono apa? Berarti muni aku rasa haram. Ya, wis menawa subhat ya, pas taat kaya enteng, pas maksiat kok tambah enteng lagi menawa subhat. Tapi nek halal betul ngoten ya. Halal. Mulane kathah wali-wali Allah Subhanahu wa taala niku ada momen kemaksiatan ku pada akhirnya awake iku malah krasa kesel. Nggih. Dadi ya, karena darahnya halal ya, karena darahnya halal. Pas ada momen maksiat, ati kerentek maksiat. Wong mbok piye-piye jenenge menungso kadang kerentek maksiat. Pengen. Tapi Pangeran ngersakno awake dadi abot kabeh. Akhirnya istirahat, keturon. Acara maksiat sudah selesai, dia baru terbangun. Ya harus model ini. Wonten malih ya, wonten malih mboten lepat Imam Nawawi ya. Imam Nawawi sing aran Arba'in Nawawi sing tak gawe ngaji ning ngene jare tadi ya. Iku ngantos piyambake niku nggadahi keramat. Tangan kuwi iso deteksi. Darah niku halal apa haram. Ojo kok sing haram. Daharan nek subhat durung jelas halale, durung jelas harame. Tangan gak berfungsi. Ya, dadi semisal daharan ning ngarep kene, tangan kok ngene, iku wis ora iso duno. Iku lagi subhat. Nggih. Dadi tangan iso deteksi. Tapi nek daharan iku halal, tangan iku normal. Iku nek ora wali gak ono ya. Kita deteksi ora usah deteksi. Ketoke haram kok enak tetep pangan kok kira-kira. Pokoke innahu lakum mubin. Innama ya'murukum bisu. Wah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول.